Nih bolo, ada yang jualan bakso bolo. Lah, antri jualan bakso bolo. Beh, sakmene piro, Be? 5.000. Beh, iki jane bakul apa sedekah iki? Suh, yo, lho Be iki lho. 5.000 bolo. Jare ngamal jare. Bakule lumojan iki. Anu apa nih iki? Anu apa nih? Aku ah. Iya. Aku kangen baksomu sing 5.000-an kuwi lho. Kalau pangsite 1.000-an bolo. Iki pangsite 1.000-an, baksone 5.000. Lah yo. Aku yang mbogekne gak apa-apa aku. Mimang mangkok apa piye ngono lho. Ben wareg bolo. Baksone iki lho, bakule bakso iki lho. Ki lumone ora kaprah iki nak kambek aku. Ki murah iki tenan aku, Jan. Aku lejan nek ngrasakne mbek tobat. Ah, sing wakeh ae lah. Oh, tambahi kuwi. Tambahi apa kuwi? Oh, rambanan. Weh, rambanan barang. Yo. Saose. Ya aku gak tuku 5.000 be, 10.000 ngono lho. Ya, Ya, ra penak aku ambek anu bolo-boloku iki jare murah meng ngono. Iki jane bakul apa sedekah iki. Bayuh. Pentole le gede-gede kaya ngene. Masalah. Ya ini langsung tek bolo, deloken bolo. Yo. Masyaallah. Tak mlembane iki kaya kerupuk ke, Be. Lah. Oh, ngono wis bayangno sakne mbane iki lho 10.000. Yo yo bakul apa sedekah iki.